tangannya di atas. Allah enggang diwae tadi kawula amung sadermo mubamose kersandeyang sukmo. Satrio pilih tanding Garaga Music. Yo saliman sik no. Iye. Ngeten. Iya. Sedulur-sedulurku ini sampun rawuh matur sembah terima kasih banyak. Salam persaudaraan kagem sedaya mawon tanpa terkecuali. Ingkang sampun rawuh terima kasih matur sembah nuwun. Sampun. Mbak Tia, monggo. Mangastuti marem yo ana rina lawan wengi dingin ati krasa marem adadiya manungsa kang sejati. Saged Mas Lur winastan satrio pilih tanding asinawan kaya tirtane weni hanjunjung rasa sedulurane ego larane ora tega patine wong kang suci atop boyo pati linang baran terus jeroning ati aja dadi sing rumangsa bisa nanging dadi sing bisa rumangsa kanthi nambah kepameterate iso urip ana ing ngendi wae dadi kawula amung sadermo mubamose kersane yang sumo. Hey, hey. Garaga Music. J, mangke ditunggu requestipun Kidung Wahyu Kolosebo. Sedulur-sedulur yang sampun rawuh yang bisa nyanyi lagu ini monggo dipersilakan tanpa terkecuali. Mbak Tia, monggo. Mangastuti marem ana rina lawan wengi atine ati krasa marem
pilih tanding. Matur sembah nuwun teman-teman musisi yang sangat luar biasa.